pariwara punika dumawahipun saking Bapak Agus Sulisetiawan sopir travel dalah Ibu Suparti ingkang mabelenggah wonten RT 13 RW Gangsal Norjo Tenggong Desa Kertosono Panggul Trenggalek. Lumantar adicara punika panjenenganipun Bapak Agus Sulisetiawan sopir travel dalah Ibu Suparti nyuwun tambahing pangestu saha rawuhipun panjenengan anggenipun badhe hamkugati. Inggih punika ajatipun ngunduh kemanten ingkang keparingan asma Adimas Galih Saputra Sulisetiawan putra saking Bapak Agus Sulisetiawan dalah Ibu Suparti pikantuk kalian Nimas Ayu Anis Mahmudah putri saking Bapak Boyranto dalah Ibu Suliani saking Sanggar Besuki. Hajat insyaallah inggih punika badhe kalampah ing dinten Selasa Pon wukunipun Merakih Surya kaping sekawan Agustus warsa 2026 kanthi lelipuripun inggih punika campursari. Turut mengundang kemenika Bapak Mujani owner Travel JS kalian segenap keluarga. Babele panjenengan sedaya ingkang dereng pikantuk undangan ulem-ulem saha pawartos saking panjenenganipun Bapak Agus Sulisetiawan sopir travel dalah Ibu Suparti ingkang mabelenggah wonten RT 13 RW Gangsal Norjo Tenggong Desa Kertosono Panggul Trenggalek punika hamugia pariwara lumantar radio Suryana FM punika saged handadosaken undangan ingkang resmi katur panjenengan sedaya. Malih inggih punika dumawah ing dinten Selasa Pon wukunipun Merakih Surya kaping sekawan Agustus warsa 2026 kanthi lelipuripun punika campursari. Awit saking rawuh saha sumbangsih panjenengan sakdereng saha saksampunipun panjenenganipun Bapak Agus Sulisetiawan sopir travel dalah Ibu Suparti ingkang mabelenggah wonten RT 13 RW Gangsal Norjo Tenggong Desa Kertosono Panggul Trenggalek punika hanama ngaturaken matur agunging sembahing panuwun ingkang tanpa upami.